Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu communicasi din Suriname. Rombongan kang dipimpin dene Bapak Presiden Santoki menyang ono Dubai kanggo Expo 2020 ing waya wengi kemerdekaan negara Suriname. 190 negara miwiti kepameran donya iku kanggo ndudhukake seni, ngelmu, lan kabudayaan. Saat turunge berangkat ono Dubai, Bapak Presiden anggone matur ono papan Johan Adolf Pengel prihatine songko negara Suriname kanggo Expo iki nyebar negara karo bondo kito sing aji, sumber daya alam lan manungso, iklam apik, alas lan keanane karagaman hayati kanggo nari investor serius. Luwe songko rong sasi sakwise kanggo ngepiak ake dening tripartit rembukan, pemerintah Suriname kumpulan karyawan lan perusahaan wis poton duweni persetujuan. Ono dino Kamis tanggal 14 November ono parepatan kraton presiden wis duweni persetujuan lan dokumen disuku ake marang bapak presiden. Pirukunan tripartit iku, usaha pebarengan kanggo nyambet gawe pebarengan dening mitra sosial kanggo gumantok kahanane sosial ekonomi negara Suriname. Presiden Santoki nalikane berpidato ono dino Kamis tanggal 20 November negara Suriname wis nglamak pacupan kanggone ngejokake pembangunan negara sakjerone 46 taun sing wis kepungkur. Ono kraton presiden sakwise defile tradisional lan parade nganakake resepsi. Miturut Bapak Presiden senajan akeh kucur-kecucur, masyarakat wis bisa luar, ketangguhan dening masyarakat Suriname lan ngaturake mangayubagya marang rakyat Suriname anggone podo mengeti 46 taun kemerdekaan. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.